langsung biar bapak nadi sing duwe gawe wong kajate mantokno anake tak dongakno ae akeh rejekine didono balak lan bilaine amin. Lan kula nyuwun idi pangestu muga-muga Budi Wijaya akeh tanggapane. Ceritane aku yo kawinan wong rapiku cara dadakan tepak aku dolan dikongkon yo sir-siran moro-moro dikongkon kawinan ditari rapi aku balik nang buri sebab aku durung duwe penggawean mesti sing tak rapi jarene anake bupati bareng tak takoni anake mbok rondo ngatemi mbok rondo umure 55 senengane oya Joko anake tak rapi kok kaya gak nrimakno bareng anake lunga aku terus dikudu asik Budi Wijaya Entertainment asik oh aku ayo bapak tadi ana buntute
nang kedung santer banyune cewek nggawa agung bokonge gedhe gedhuwe pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan kula kalem-kalem bae sandang pangan gedhong loro lan pati iku hitungane wong jange sembarang gawe ayo dilakoni supaya gampang golek raja aku nek ndelok ramene jaman embong-embong wis padang golan mula sing seneng arek nom-noman lanang lan wedok padha sir-siran apa maneh sing ditujuna sepi-sepian apa maneh ati potengan sing wedok ngomong mas kapan kita kawinan jawabe arek lanang sabar dik ngenteni duwe arisan arek wedok tambah nekat sebab lanang wedok wis sepakat ngenteni cowoke duwe arisan sing jumlahe 164 bareng oleh reke minggat kapok ayo mas sekali lagi ayo dioper sing enak kan eling-eling main ome Bapak Dadi langsung oke tarik asik kenalan areke ayu anake juragan arek gak seneng aku sing kebimbang sampe ngentekno duwite arisan areke ayu omahe bon agung gak kepethuk sedina atiku bingung jaluk nang pasar ditukokno kalung tak jawab kon seneng dik aku sida mbambung ngono iku salahku dhewek gara-gara belani cewek jono karo klambiku lak sampi entek bareng aku wis marat gagak dirabi arek ngono iku sing salah aku engko nek tak pikir awakku entekku kadung akeh gak sida dadi bojomu
mandang tengku namung semanten kidungan kula monggo pinarak ingkang soge nek ditinggal awewe Budi Wijaya ibu rahane. Baik, jangan menunggu lama-lama. Kita panggil bintang dari ibu kota Jakarta. Siapakah dia? Cak Wanto Situr Belur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tasih semangat nggih. Tasih semangat nggih. Mboten ngantuk. Alhamdulillah. Jamaah. Aku kelelakan permen. Oh iso jamaah lho. Mangan jagung enak rasane. Cakep. Wong Dawa Agung tak dongakno akeh rejekine. Allahumma. Amin. Mangan jagung nang pinggir sumur. Cakep. Wong Dawa Agung, kau wabeh tak tau gakno panjang umur. Allahumma. Amin. Mangan jagung hawane panas. Cakep. Wong Dawa Agung nek duwe utang gang cepet lunas. Allahumma. Allahumma. Mangan jagung ketiban ondo. Oh, cakep. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Mari main nang Dawa Agung. Aku mulai nggawa rondo. Kon digemplang boto rondo-rondo kene nyonyor kon. Babah Allahumma. Kewetok nek gak amin iku rondone nang Dawa Agung gak ana blas. Iku lho tok rondone iku lho, iku lho sing mlaku lho. Endi? Iku paling rondo iku. Iku rondo. Ya iku rondone iku. Rondone Dawa Agung. Iya, lho. Kon milih sing ndi to? Kon milih sing ndi iku? Aku tetep milih sing cilik. Apa? Sing tengah. Iya. Ala opemu. Iso kaya genuk ngono rek masalah. Masalah. Gak logur aku kira-kira iku. Apa nek logoris? Apine tase sing logur ngono. Kon iku negatif tok aja kok pikir. Iku mang rondo. Iya iku rondone iku. Prasaku kaya belalang tempur. Si rambut dawa rondo. Iki senengane. Toh. Ya apa? Awak dhewe iki main nang gone desa Dawa Agung. Dawa Agung. Panjenengane Bapak Nadi. Alhamdulillah, wonge wargae kabeh padha semangat. Wong warga Dawa Agung semangat nggih. Luar biasa. Iku kepadha karo jenenge Dawa Agung. Dawa Agung. Ana maksude ana majase. Ana artine. Dawa Agung. Dawa Agung. Iku artine apa to? Artine akeh. Oh, ana maksude dhewe. Ana maksude. Dawa Agung. Doa, iman dan takwa yang selalu dipegang teguh oleh warga Dawa Agung. Tepuk tangan warga Dawa Agung. Markane wonge semangat kaya Semangat aja nang pinggire sawang ini iki. Hormat kepada sesepuh, selalu menghargai kepada yang lebih tua. Menghargai sesepuh yaiku warga Dawa Agung. Makane Riz gloken wargae bahagia. Panene ya selalu berkah. Panene selalu sukses. Sapa manene gak warga Dawa Agung tepuk tangan. Tepuk tangan untuk Dawa Agung. Tepuk tangan sing rame-rame. Warga Dawa Agung. Kon ro sing duwe gawe apa? Pak Nadi. Pak Nadi. Nadi wong emang. Bos. Oh kok. Ya Allah, wonge kopian. Sing ndi wonge kok ana loro sing tunjuk tangane lho. Wonge kopian ireng rambute dawa, kumise ketel. Iku Pak Nadi. Iku Pak Nadi, wonge gagah dan perkasa berwibawa. Oh iya. Tepuk tangan Pak Nadi. Tepuk tangan untuk Pak Nadi. Jaluk disawer.
Oh gak. Lapo jaluk sawer. Sumpah gak. Gak ya. Wah awak dhewe ditanggap nang kene iki syukur alhamdulillah. Matur suwun. Gak sampean tambah ya kebacut iki. Ujug-ujuge ya ngono kok niku. Bapak Nadi. Bapak Nadi. Desane iku mau tutupno. Agama selalu menjadi agemane warga ndoho aku. Agama selalu menjadi ageman untuk warga ndoho aku. Warga ndoho aku makane wonge selalu makmur, bahagia, sentosa. Iya. Gong telak. Gong diagung-agungno atine ben legowo. Dadi ana masalah apa ae gak tau protes. Oh iya. Iku wong ndoho agung. Wonge legowo kabeh, luar biasa ndoho agung. Tepuk tangan. Tepuk tangan untuk ndoho agung. Alhamdulillah. Pak Nadi. Pak Nadi ku ya ana artine ya ana maksude ya. Ana artine ya ana maksude. Asma Kinarya Japa jeneng sama dengan doa toh. Betul. Nadi. Apa maksudnya? Terdiri dari 4 suku. 4 suku huruf N A D I. Nadi apa? N Neriman. Wonge ya gak cerewet. Wonge neriman. Wonge gak neko-neko. Yaiku Pak Nadi. Iya. Tepuk tangan buat Pak Nadi. Wonge senyum nang guri kono mak. Iki lho senyum wonge. Yo mesem to, delok awakmu iku mesem. Mesem. Amanah dan percaya. Iya. Menjaga keluarga seutuhnya, ingin membahagiakan rumah tangga. Wonge sampai merantau nang Kalimantan, mulai sukses. Yaiku Pak Nadi. Tepuk tangan buat Pak Nadi. Sukses. Wonge guyang-guyang mbek tepuk tangan nih. D. Ya. Di mana beliau berada, dia selalu senyum. Tebar pesona. Iya. Tebar kebaikan. Iya. Sopo maneh nek gak Pak Nadi. Pak Nadi. Terakhir I. Iki kok gak mau sawer Pak Nadi. Jotos kon kapok kok. Lah apa? Dagelan ngomongno dhuwit iku saru tabu goblok. Agak. Ngomongno saweran iku saru. Aku gak ngomong saweran. Ngomong apa? Jadi ditambahi alhamdulillah. Nek gak ditambahi. Gak tambahi kebacut. Kok jaga no iku ae Bang. Wong guyang-guyu glon brengose tambah kandel. Pak Nadi luar biasa alhamdulillah. Oh, brengose iso kok Polosar Kawi ngono. Masyaallah. Iya, main nang gone Pak Nadi. Heeh. Sukses meriah. Meriah. Toh, aku melu takon nang awakmu. Apa? Kon ben gak tau rabi ya toh? Aku dah. Iya. Rabi tapi pegatan. Rabi kok iso pegatan iki lho. Lah ya apa katene rabi kon tak kandhani. Iya ngomong. Panjalukane bojoku iku mas kawine abot. Mas kawine abot. Abot. Oh. Gak kaya Mbak Nurul ambek Mas Ahmad iki enak. Apa? Aku biyen soro mas kawine, Dik. Mas kawinmu soro. Mas kawine soro. Oh, njaluk mas kawin motor. Ogak. Oma. Ogak. Perhiasan. Ogak. Lah opo lho? Bojoku njaluk mas kawin seperangkat alat salat. Lho, murah iku to. Murah ya apa? Lho jajal, roko ya murah. Sajadah ya murah. Murah. Al-Qur'an ya murah. Murah. Terus iso diwaca. Kok iso sing larang apane? Sing soro-soro apane ngono? Sing soro ngene lho, So. Iku, Riz. Iya, Dek. Seperangkat alat salat. Wis sajadahe. Iya. Sak Al-Qur'ane. Al-Qur'ane sak roko. Sak rokone. Terus? Lah bojoku njaluk sak masjide are. Kok iso sak masjid-masjide digawe alat salat? Seperangkat alat salat itu goblok kadakno. Ngene kata tadi. Ya apa? Rabi ngono nek tengerane gak syukur milih wong wedok, Dik. Kon tak kandhani. Ya apa? Ciri-cirine wong wedok iku ngene. Ya apa? Didelok teko andeng-andeng. Mosok wong kate rabi kalau andeng-andenge barang. Rungokno talaku ngomong. Ya apa? Didelok teko andeng-andenge. Nek andeng-andeng nok nggone mripat, aja dirabi to. Apa gal dirabi? Iku ngelirikan nyono wong lanang sak klebat dilirik katut. Berarti nek wong wedok
andeng-andenge nang moto gale. Aja. Nglirikan. Ono maneh nang gone lambe cangkem. Nak cangkem. Aja dirabi. Apa? Iku wong wedok nyocot tak kandhane. Lho iya. Berarti wong wedok nek andeng-andenge nang lambe gak oleh. Nyocot. Iya, ono maneh nang gone gulu. Nang gulu. Aja dirabi iku. Apa? Marahi njalukan kalung. Berarti Iya, nek kanggomu sing cocok tak kandhani. apa? Nek kon rabi ndolek wong wedok sing andeng-andenge nang gone bokong. Berarti aku kudu golek bojo sing nang andeng-andenge Andeng-andenge bokong. manggon nang gone bokong. Enak. Iya, enak. Aku kenal wong wedok tak buka tak pliyek ngeng. Kok iso dipliya padane Mbok sosok. Kon iku koncone awak dhewe iki akeh. Gak cuma aku ambek awakmu tok. Apa? Dagelane Budi Wijaya iki ya akeh lho. Wah akeh. Gawe memeriano acarane Bapak Nadike. Lho terus Budi Wijaya wis meriah. Pol. Alhamdulillah. Pol. Iso gamelane anyar, videotrone ya anyar. Iya. Untuk kesuksesan iki. Apa? Kon ket bang umek opo sih jane? Kamu apa? Lho, kok Delok wong loro kok omong-omongan dhewe. ana Wiro Sableng. Iya. Ngenteni kendang gak teko-teko. Pendekar. Kon apa so? Kon nang desa apa iki jenenge? Doaku. Nah, nang Ndoho Brondong apa? Doa Agung. Ndoho Agung kene iki mbok yo ndelok kaya ngene iki warga kaya ngene iki pinter ngaji, pinter sholawat, pinter sembarang. Ngene iki jenenge silaturahim. Iya bener. Silaturahim iku dawuh Kanjeng Nabi ngene man ahabba ayyubsatallahu fi rizqi wa yunsalahu fi asarihi wal yasir rahimah. Artine so. Lho wong sing gelem silaturahmi bakal dijembarno lawang swargane, diati cedhekno rezekine. Ngono lho. Lho jare sopir-sopir. Jaremu Mas. Heeh. Nek wong sing gak gelem silaturahim, Kanjeng Nabi dawuh, la yadkhulul jannata qati'ur rahim, bakal ditutup lawang swarga. Kon niku kate ndagel kate keceramah. Ngenteni kendang. Kate nyanyi aku iki. Lho, Yo nyanyi yo. Iya, nyanyi ngene. Yo. Genduk deno santri lulusan pondok. Asik. Ise parawan durung nate kecemong. Tak rewangi sarungan nganggo sangka. Assalamualaikum lakokno bapakne mlerong. Nek jenengku iki asli tak rasa. Wene. Kula niki asli teko Sidoarjo. Melok lodrok ancene niat kerja. Muga-muga urip kula tambah mulya. Masuk iki. Nek jenengku iki asli Cari. Asik. Arek ganteng adik rada manis. Budi Wijaya tanggapane lari. Tak dongakno aku duwe cewek nyati. Amin. Nek jenengku iki Cawanto asli. Ado-ado tekan Wonogiri. Aku mrene menghibur warga sini. Muga-muga tekan kene Cekel polisi. amin matamu Nek Cak Rasa Oh iya. ancen budayawan asli. Melok ludruk Budi Wijaya ludruk masa kini. Asik.
tak rewangi nang kene aku mang permisi muga-muga taun ngarep aku dadi mantri Amin. Nek jenengku Cak Aris asli. Wong sakniki main nang omahe Pak Nadi. ya Duwe omah wonten sanding ngriki. Wong aku iki dulur-dulur calone bupati. Amin. Ya, ayo Nek aku jenenge Cak Wanto. Ado aku tekan Ponorogo. Iya. Aku mrene Apa ta? gawe wong donya. Muga-muga mari ngene cepet bongkok amin. lah iya tak rasakno ket mang awakmu wong loro ku wong rukun Waduh kenapa? Kon enak bupati situ menteri aku bongkone gak ncekel polisi. ya ngono ku pantes mulai kon gak duwe pacar Pacar apa? lah kon kok duwe pacar pikiranmu gak krono mrene Wah, heeh gak wong salah kon. apa Wah, aku udah pacar ya. pacar apa wong kon winginane ditinggal ngono Wah, sejak kakek cocot. aja buka wati kon. lho aku gak buka wate Oh, niku nyocot ae iso. mangan sak mangan niku mosok mangan sak piring sendok-sendoke mleketut mlebu ini gak wong pikirane pusing. Soale sendok tak pikir iwak bandeng. Mangkane tak pangan. Seger re. Ya seger. Sayang. Kamu lapo kok tutuk kene? Lah apa kok tutuk kene iku basa endi to? Basane iku cara pacaran iku sing romantis iso, Kak. Iso sayang. Ngono anjene aku gak kudu ninggalno wong awakmu iku. Lek carane berpacaran iku cek iso nang pelaminan Ha. iki apa? Ha, itu Rayune betul. iku sing romantis. Nyeluk sak nyeluk iku harus ada iramanya. Ono. Lah wong awakmu nyeluk tok wis pales kok. Hah? Sayang. Lho, iki tambah ngerok. Sing romantis belajar ono, Cak. Belajar ono. Lagu kayak ono nek ngiri lagu sing enak-enak ngono lho. Apa lagune iso? Cintaku hanya kamu. Bohong. Cinta merah. Bohong. Merah jambu. Bohong. Rinduku hanya kamu. Bohong. Rindu hangat, hangat pupu. Lihat pohon pisang bila berbuah ono ontonge. Ono arek wedok. Terus piye? Nek wis dicekel krasa akange. Sayangku iso. Sayangku. Ngono lho. Wanto, sapa iki to? Iki pacarku. Lho, kon yo ngono pacare Wanto, Wanto ndek pacar iki. Sapa? Iki Kok endi ceritane? Sumpah so, masih gak terestui bapaknya aku tetap berjuang. Cek to, ngene iki pasangan mesra apa gak? Bapakku lho wis gak ono. Bapak, Bapakku lho wis innalillahi lah apa nyandak-nyandak bapakku. Bapakmu? Sampeyan itu yo ngarai lorone atiku. Hah? Iku- Bapakku ku wis meninggal, sayang. jadi bapakmu wis mati. Bapakku wis mati, aku kari mbok tok. Alhamdulillah. Oh, kok alhamdulillah. Duwe pacar iku kudu pikiranmu iki kudu jernih to. Wong ngene iki lah pikirane gak jernih. Ngawur iki lambene. Lho kok aja ngene. Dadi wong lanang nemu sapa wedok ditapuk ngomong gak lara. Gak loro. Wah. Gak loro. Gak loro. Lho. Oh didelok wong gak isin kon. Gak isin kon. Gak- Gak lara. Gak loro. Gak loro. Terus gak lara. Gak loro ayo. Gak loro. Terus Nah, terus. Terus. Ya apa to? Kon lapo kok guyu-guyu so? Getno kakekmu ngono. Remek ele. Musuh wong wedok iki kreatif. Nah, Kreatif piye? Lho, kata-kata ditata. Kata-kata yang romantis. Heeh, sing kaya rayuan gombal arek saiki ki lho. Ditata. Gak gombale wong gendeng. Wong kok. Gak. Ngene lho carane iku delok. Piye, sih. Sayang, Apa sayangku? Bapakmu. Iki yang ngono maraine kurang romantis.
Kurang romantis. Guru ini aku kudu ambek dipraktek. Ngono ya? Ya ngono. Alhamdulillah. Tangane iki pacarku. Aja cekel. Titik lho to. Iki marai, sungguh kaya cara istilah iku sinetron. Nah, sinetron itu kalau ingin romantis itu ya apa? Iya. Meragakan iku ya apa? Epo-epo. Epo-epo. Gak tau ndelok Dracin kon niku. Ya apa sayang? Sayang, Iya. bapakmu punya rental mobil ya? Kamu kok tahu sih sayang? Lihat kamu busiku langsung jetar. Oh gitu. Motor. Apa iku, Bang? Apa Hah? itu? Apa iku, Bang? Motor. Genketar apa? Jetar. Coba racun. Kon iku nonton gak tau pokro. Ngene lho kaya aku, sing romantis kaya arek jaman saiki lho ngene lho. Le tanganmu aja nemen-nemen. Bapak didik to. Ngawur ae. Iki praktek, Ngene. praktek. Praktek. Delokna aku. Berarti nek pacarku dipraktekno wong liya gak apa-apa. Dipraktekno. Pancen Gak apa-apa. aku terlalu lugu kok ya. Sayang, Iya sayang. kamu anaknya tukang son ya? Kamu kok tahu? Sebab kamu bisa menggetarkan hatiku. Aduh. Tape. Masih ngono aku ya iso. Praktekno. Praktekno. Sayang. Iya. Bapakmu tukang tambal ban ya? Kamu kok Cakep. tahu? Bekne. Loh, Kaya Oh, blok. Kaya kanca sampean ngono kuwi lho. ngene. Sayang, Ya sayangku. orang tuamu jualan HP ya? Kamu kok tahu sih? Sinyalmu menusuk dalam dadaku. Aduh. So, bojoku lembut iku. Lah kan Cobaan. gak iso kok. Cobaan. Masa? Aneh. Ayo. Sayang. Iya. Bapakmu bakul letong ya? Loh, Kamu kok tahu? Bekne. loh. Kok bekne. Sampean iki wis diwarai kanca-kanca sampean cek gak entos. Makane dadi wong lanang aja goblok-goblok, gampang digobloke wong wedok. Ancene. Iya sih. Iya. Ya kan kok goblok temen. Asline gak goblok. Piye? Pura-pura. Kene lho tak warai. Ngene lho. Kene tak warai. Laparan piye? Tak warai ngene. Carane nglayu ya. Iya, piye? Coba maneh aku lanange, sampean wedoke, ya. Apa sayang? Sayang. Apa sayang? Bapakmu kuli bangunan ya? Sampean kau tahu? Ya wajahmu seperti cetok. Persis. Iya toh? Iso ta gak kon niku? Wes gak iso ya wes. Kon nek gak iso mikir to kon tek arek iki tak pacare ya wis. Ojo. Wis karuan karo anakku. Mele kok kesuwen kon niku. Wes gak kakan pringisan. Ya, Aku apa? pegel aku atiku iku saiki. Pegel apa? Aku golek sampean pirang-pirang dino gak tau petuk. Yo nang kene. Aman ngerti? Apa? Karena hubungannya awake dhewe iki yang tidak direstui ibuku, makku, mbokku. Bapakmu barang. Bapakku bongkok. Oh iya sih bongko. Iki aku dijodokno. Apa? Aku dijodokno, Cak. Aku dijodokno. Sampeyan dijodohno Iya. ambek anake kaji. Iga. Sopo? Dijodokno wong sugih, Cak. Wong sugih. Iya, wong sugih sak balung panggang. Oh berarti sing jodohne awakmu dudu anak kaji. Dudu. Oh berarti kok wong liya iku sing anak kaji kok ya. Sopo? Oh karo. Sampeyan dijodohno ambek wong sugih sayang. Iya, sayang. Sayang aku tetap berjuang sayang. Sik kon dijodohno karo Aduh, sikilku dipidok temen iki warta kurang ajar. Kurang ajar kon arek wedok kok cah sikile ngono. Jadi awakmu iki dijodohno karo wong. Iya, Cak. Wong liya? Iya. Terus Ya apa aku iki terusan maksudmu kon takon nang Wanto? Iya. Njaluk pertanggungjawabane. Iya. Lho, toh nyun sewu to. Ya apa? Aku iki ya padha ya tau duwe pacar. Ya. Ya, aku atik krungu pacarku apa men sing tak tresnane tak aboti. Atik dijodohno ambek wong liya. Mumpung durung kedadean pateni to. Pateni. Iya, Tak pateni. pateni ae. Sopo pacarmu, Dik? calon bojoku? Calon sing dikenal awakmu. Tak kenalno ya. Iya. Pateni ae to. Pak Sawen. Taji sugih wong sak balung panggang. Tadi. Iya. Sapa sing iki dadi jodohmu sapa? Pak Taji. Pateni. Pateni Ae to. Tadi ku bapakku so. Ya apa? Tadi ku bapakku. Bapakmu pateni ae to. Suwen. Paten ono nang Pateni ae. Pateni matamu ngono. ah. Lah wong tuwek gak ngerti dur. Tuwa-tuwane blebes. Cak, Iya apa sayang? ya apa?
Tapi lah terus kadangan aku iku saiki wis meteng. Sampeyan wis meteng. Iya meteng anakmu, Cak. Lah aku dirabi Pak Taji terus piye? Lho, wis meteng. Meteng. Pateni ae to. Pateni. Bapakku so. Oh, bapakmu. Pateni ae kesuwen to. Pateni. Iya. Lho bapakmu ta? Lah terus iki aku meteng, terus aku iki meteng anakmu, terus aku dirabi bapakmu terus piye? Iya so. Lho, gak apa-apa to. Gak apa-apa nek memang iku bapakmu temen lho ya. Engko ganti-gantian ae to. Dadi sore engko awakmu sing mlungker lho kono kok bengi bapakmu. Oh, cocok. Iso gantian itu. Bapak cek joinan. Iso malah sip-sipan. Aduh. Berarti bapakku karek nerusno ngono ah. Ya gak apa-apa, kon ndelek dalan. Ayo ya apa? Sik sayang. Aku tak berjuang dhisik ya. Ya wis sampean ngalah wae lho, sayang. Aku gak bakal ngalah sayang, aku tetap sayang sama kamu. Temen ta? Masih awakmu rabi ambek bapakku, aku tetap pacaran ambek awakmu. Ngono ta? Aku dadi simpananmu, gak apa-apa. Dadi sampean dadi selingkuh aku. Maksudmu ya apa? Iki rabi ambek bapakmu. Iya, Terus kon aku dadi selingkuhane gak apa-apa. Sing penting aku iso bengi nyengunguk. nyengongok ya apa sih perasamu iku? Ente sambang bayi so. Kok aku gak kesuwen? Pateni ae to. Wes Cak, aja diobong-obongi kok tambah panas. Wes gak apa-apa. Bapakne lek dipateni ya apa? Soale atiku wis panas. Ati bangane kok kon nambah iki, bapakmu mbek goncengan, terus kon go mburine atimu lara. Pateni ae to. Wis tau berwi so. Diangkrik terus tambah dijelas-jelas. Suwen. Aku wis jengkel ngene iki to, belani awakmu to. Aku tak mole sayang. Sayang. Aku tak mole, engko selak digoleki mbok. Kok sak guyu kon apa dilanang kon kok nguyang-guyu. Nangis. Sayang. Nangis guyu kan Aku tak bedane. mole. Sampeyan mulai sayang. Aku tak mole ya. Hati-hati sayang ya. Sampe nek aku dadi manten kate ijab apa iku? Aku ijab ana nah ya. Nek Anakmu cengunguen. nek katene ijab sayang, awak dhewe nang kalima ya. Apa? Loh. Kok ketok-ketok seneng. Loh, kok guirang kok seneng. Seneng ngono sih sayang. Loh. Apa? Mas aku tak mole. Aku mole ya. Aku mole ya sayang. Kok tambah sayang mbek kancaku? Aku ndolek bathi Kok kok. nyosor ae sik. Lumayan kok njero gak wani ya. Dadah. Hati-hati sayang. Dadah. Jaga diri baik-baik sayang. Ya Allah. Ono kae man to arek kaya ngono to. Aku iki wis eman. Terus Tapi ya apa maneh? gak iso to. Eh. Tetep to jenenge pacar apa maneh calon. Nah. Terus manut dijopok wong gak peduli sapa iku wis kanggo aku pateni. Pateni ya. Pateni. Nek aku dihukum ya apa kon? Gak apa-apa, dihukum ae kok diluk ae marang metu maneh. Sing penting lega nang ati. Temen ah? Iya. Nek ngutak ceget tak pateni yo. Patenono ae kesuwen. Ojo panas-panas Engko ya aku sing goceki kon sing nekek. Sumpah. Iya. Tak pateni mah. Kok nek ketemu wonge pateni. Yo, Yo. pateni temen aku. Iki apa ae? Wong kate bongkok lho. Apa? Iki ngono Hei. bapakku. Lho, So bapakku so. iki bapakmu. Bapakku. Sing kate ngrabi Iya. pacar uang. Iya. Pateni ae. Aja so. Iki bapakku lho. Bacot wong tuwek iki wong tuwek. Babano cek bongkok pisan, babano wis. Ora apa wong tuwek kok jongkrok-jongkrok nang ngene iku. Lah iya. Ora apa kok jongkrok. Aja i. Aduh. So, bapakmu iso meso bareng to. Lho, kok malah guyu? Aku ngipi lho. Ngipi apa? Goleki anakku sing jenenge Wanta. Lho alah katarak bungasane. Wong wis koyo ngene sik. Apa? Iki sapa? Mbok karo. Lho lali jenenge. Lho. Rasa. Rasamu gak enak. Kono ki dolek sapa? Iki sapa? Empu. Lho lali jenenge. Aris. Aris. Arit. Aris cuk. Siapa? Siapa? Mukri. Lho karya baru. Iki sing jenenge Aris itu. Nah. Kacul, ambune kok kaya kabel. Kaya kena anak bumu Wah, ae. bener kok kabel.
Peno iku ndelok sapa? Lah anakku Wanto. Lho alah. Iki lho arek iki lho. Iki lho. Iki lho. Wis ero. Pak. Sampeyan wis umure gak dawa kok jek nglutu sae lapo sih, Pak. Lah ndak ora goleki. Bapak jange rabi perawat. Bapakmu iso gindrang ngono. Menyakitkan hatiku, Pak. Akan ngombe kalian ngosek wong iki mau. Bapak jange rabi perawan, Nak. Sampeyan rabi perawan, Pak. Iya. Ya Allah, Pak. Ya enak. Bapak jange rabi perawan ya, Nak. Masalah bendino anyang-anyangen ae. Eling umur, Pak. Pateni ae to suwen. Pateni. Bapakku iki. Gak apa-apa wong bapak koyo ngene ae kok. Patenono. Iki bapakku iki. Kok malah ngono. Aja kau anjen, no, Nak. Bapak iki ambekane mlebu metu. Nek mandek kaya wong mati. Gak ada senyaut. Kok kate nyaut mbok mangan dhewe. Peno iku wis suwek. Kok iso kepengin rabi mangan arek perawan apa tedas? Lah wong aku kok gak netes. Bapak Rijan. Gak ono lho iku. Ya iki turunane. Bondo penapa kate rabi perawan niku lho? Yo bondo apa? Aku kol tepak duwe. Kol tepak ono. Ana trek duwe. Terus? Genset trek sapa iki? Tek peno. Katheke sapa? Nek Didi. Lah aku kombi kuwe pitu. Lah berasku do omah. Akeh. Rong gegem. Peno iku lho kate. Aduh kok sik nekat ae sik koyo ngene. Lah Nak, apa Pak? Bapak jange rabi perawan. Aduh. Aku mari ngecompreng. Mari ngono tak gawe bayang sing gak krungu tangga. Kerkat. Sampeyan temen tak karep kate rabi perawan, Pak. Iya, Nak. Terus ya apa, Pak? Saiki ngene awakmu. Tak kongkon nang ndek maratuwa. Iya, Pak. Ngetero penisat. Pingsut. Peningset. Ayo Bapak. Lho, Aku ngetero peningset iki, Pak. Iya, ngetero peningset, Nak. Lah aku kok nek ditakoni bapakmu nanti ya aku jawab ya apa lho, Pak? Nek ditakoni bapakmu nanti le kok awakmu bapak tasik matek. tasik matek ya apa sih? Berarti aku ditakoni bapakmu nanti matek. Toh, Aduh. ojo gelem ngene. Ojo gelem. Bapakku so. Anakku dinurun wong tua. Ngono. Sebenarnya jadi kan gak nurun wong tua, berarti wong tuamu gak tahu apa kakak. Lambe tak kitiran kok ngerocos saiki, Bang. Wah, anter omongane. Iki tak terno. Iya terno, Nak. Aku yo pamit ya, Pak. Iya, Nak. Tak jomano selamat tak ya. Budal selamat mulai gak selamat. Lho, Bongko anakmu, Pak. budal selamat mulai selamat. Oh iya, budal selamat mulai selamat. Wong tuwa iki ngene, Nak, mencela-mencel. Lho, anyang-anyangen maneh iki. Ngono mbene gawe pempes ngono iku. Tak terno ya, Pak. Iya, Nak. Kun aku takoni ngomong bapakmu nanti, Le. Mate. Iya, Nak, iya. Toh, Aku pamit. Iya, Nak. Wis, toh. anakku Oh, turun. blok hari iki rek. Seja cara duwe aku duwe anakmu. Yo ngono tak bersabda takoni. tuwa. Peno iku kebacut peno iku. Lah apa? Mbok yo ngalah opo sih? Ngalah piye ora iso. Lah wong aku jek rasa. Penora biperawan wis kuat ta Lah bener. iya. Kuat, aku sendiri aku ping 4 ping 5 ping 6. Lho. Opone iku? Wah, ngombe banyu. Wis. Apa? Awakmu aku iki jange nanggap cek sumur. Nanggap apa? Kon takon ngendek syuting. Sote digawe nyoting peno ngono ah. Iya, cek sumur wataji kalau wis suwera biperawan dah. Tak lebokno surat sabar. Surat kabar. Ya iku. Peno iku gak cocok dilebono surat kabar. Lebokno apa? Terbelo. Lho, kok mau mati goblok. Gregeten aku giti-giti Wes, sing awakmu. Apa, Mbak? Foto. Oh, aku sampean kokon dolek tukang foto. Awakmu ngendok Ludruk Budiwi Jamal. Budi Wijaya. Aja ganti-ganti Budi jenenge. Wijaya. Apa? Budi Budi Wijaya. Wijaya. Oh, Budiwi Jahat. Loh, Wijaya. Budi Wijaya. Oh iya, Bu Di Di Wijaya. Ja
Ya. Budi Wijaya. Budi Wijamal. Aduh. Budi Wijaya. Budi Wijahat. Wes ya. Ya. Budi Wijaya kene biduane sing mintul-mintul iki kana. Sapa? Sing eka rempong pong pong. Ya. Gak ono ongkose, Mbak. Ongkose. Engko tak terpera-praser. Opo neh iku? Transfer. Iya. Tak telan nang Kalimantan. Ya wis, aku tak bolekno. Aku tak boleh ya, Nak. Iya ya Mbak, hati-hati, Mbak. Temen lo kendale ya. Yo, jok kuatir. Aduh. Loh. Tuwek yang iki lho, Nak. Loh. Kok tambah Iki ongko? maksudnya opo? Cok, jelongkop dadi gawe kok. Bapak cek bongko. Peno kate nang ndi, Wak Gus? Rekane boleh. Kono lho dalane. Kono lho. Lho, laro lah. Domong ya kepengin rabi. Wong ndukune ya laro. Kono lho dalane. Aduh. Aduh, nah, mari kok jejak ya empor aku. Alah, ini iki yang wong lah kabeh ku wong. Iya. Aduh, ayo kesuwen. Oh, wis tuwek petakilan gak karu-karuan. Pris, Ya apa, So? iki apa iki? Awak dhewe ditugasno dikondolek tukang foto ambek tukang syuting. Wis gak masalah ngene lho. Ya apa? Wis babah kaya ngono kaya apa gak masalah. Sing penting awake dhewe oleh bathi. Sing penting oleh duit. Oleh bathi. Oke, ayo. Dolek tukang syuting. Ayu. Katara kon. Kok ngomong Mami Ayu, kon ana karepe ngelem mamimu iki. Ayu jare disawang teko balung panggang iki lho bener. Rondo. Serba salah. Usume adem kademen. Usume panas kepanasan. Enake ya apa ya? Kelon matamu ngono. Sopo sing ngelone aku? Biyen tau entuk wak polo dikeloni mblayu polo. Aku dasterku dibuka ke dhewekku are. Ngeloni sapa? Kok usah tawa-tawa wekmu cilik ae kok. Oh, Mami Okta iki. Pengalaman mulai wong lanangku sing bengkong kenceng ndangak ndingkluk eru. Kasep kok mbok ulangi. Duwe anak wedok kaya ancik-ancik pucuke Rika karo duwe anak lanang bambelakrak bamule bagak gak ngurus. Wedok iku soro, Cak. Gak tepat titik gawe rasan-rasan tangga, gak tepat titik gawe rasan-rasan kanca. Blakrak. Mami. Wong Apa? ora kok senengane rasan-rasan ae sih. Kegiatane wong wedok iku rasan-rasan, mek gak rasan-rasan iku gak enak. Lah terus gunane apa sampean winginane ku pamit ngendok omah ae. Mami sesekali tak melok fatayatan, melok ngaji, gombel karo ibu-ibu. Aku anjen pamitan kon melok ngaji, melok yasinan, melok fatayatan, tapi gak nang lokasi. Nang ndi? Nang parkiran ngenteni wong mendem-mendem. Ngono kok anake kok kon bener wong sampean dhewe wong tuwek gak kena contoh anak kok. Lho aja ditiru, gak bener kok mbok tiru. Lah iya. Tapi aku kan biyen saumurmu, aku sing ngentekno wong lanang 16. Oh, niku Medak Jaya. Aduh kejujut dom aku rek.
bibite mbokne. Ayo. Lah lha Aku tak rabi. Engko nang koyo mbokne. Iku kok nang tak rabi, nang koyo mbokne. Wong lanang mek gencip-incipan. Ayo. Piye? Kon ku ya sing goblok. Kate rabi wong lanang ku ya diicipi, iso ngadeg tangga. Mek gak iso ngadeg kadung rabi, gak menderita batin kon. Lho lah terus aku mbok kon rabi. Ya tak kon rabi, makane kon ben duwe kenalan, kenalno mama. Tak ceke kena asam urat tangga. Terus Ya tak kutang. lek ngudang piye? Lili genyit. Lili. Lah mek ngadeg rabien. Lah lek wonge wis apa kuwi gak iso ngadeg. Asam urat iki lho bener iki cangkeme arek iku. Sik, Mami. Tak takoni sampean. Sampean iku sida njodhokno aku. Pokoke dina iki aja dik mirang-mirangno wong tuwa. Kon biyen tak lairno nak kudu ngerti dharma bektimu nduk wong tuwa, kudu nurut. Kon mek gak nurut, biyen kon rabi tak delesepno maneh ngene lho. Kok sik. Biyen kon rabi tak delesepno. Maksudnya kon lahir. Ketara yo ngene iki gare Lha buka apa? wati. Ayo, gak buka wati. Ayo. Kon mek gak nurut wong tuwa. Heeh. Weruh biyen kon kate lahir tak delesepno Lah iki maneh. kudune ngono, ketara men sampeyan gak melok nglairno. Berarti aku anak pungut. Kok tak ceritani? Ceritane piye? Ayo. Masih kon anak pungut, kon ku tak ujo kaya anakku dhewe ngalang-ngalahi aku ojo sampai kecokot lamuk. Lah kok aja sampe kecokot lamuk nyatane aku tambah kate kok rabekno wong tuwek. Ayo. Menengo kon tak rabekno wong tuwek iku perkara wong tuwek iku sugih. Iso mulyakno kon nak. Kon rabi ambek padha nome, melarat bondo ganteng, kok pangan ganteng, kok bathok ganteng. Lah aku iku rabi donya apa rabi wong? Mek mami dadi kon wani sing tuwek, masih yo peple. Kayak ana 3 dina lak mengi bongko. Lah lha apa ngenteni aku dadi aku? Ya sampean dhewe Pak Omi. Heh, Lakonono. Ya bener saya ya. Kok tambah ngongkon anake dijomprongno rabi oleh wong tuwek. oke, tak lakoni dek rabi ambek aku tapi sing ngeloni kon, gelem ah kon. Lho kok enak men. Ya aku ae gak apa-apa. Aku ijab kabul ambek aku, akad nikah ambek aku. Apa ambek aku pokoke sing dikeloni sampean. Aku entuk kerupuk kulit. Piye? Ayo. Peple gak arep aku, wong aku senengane brondong. Lho lah wong sampean senengane brontong kok aku kok pakakno wong tuwek. Gawe jamu. Sik mbok sampean dhewe timbangane ngongkon aku. Kon mek gak nurut tak coret teko kakak kon. Kakak opo? Kok kakakku melok. Kakakoni kok. Tak coret teko kakak. Ojo ngisi-ngisino mak. Undangan wis nyebar, catering wis tak booking, kuade tak booking, terop kaya ngono apike wis tak booking. Iya iki terap kenyataan. Sik, wong sampean jarene booking apa ngono catering. Wong nyatane tak delok catering apa sego sambel. Lalapan tahu tempe ngono. Mama memang njaluk tradisional penyetan kadal setengah mateng kuro. Sik, jangan bening. Genahe kaya iki sing Pak Eti ndek gawe ngono kuwi, enek soto daging, enek rawon, enek apa lho? Wong catering mek atik kaya ngono wis bosen. Nurut tak gak? Kon mek gak nurut kon ya. Tak jaluk ATM-mu kon gak iso belanja kon. ATM apa? Wong ora enek ATM ae kartu kis iku ah. Sing kok kekno. Atik gak nurut. Wis ilang-ilangan ndok siji. Lho, ndokmu loro mi gak Heh? apa-apa. Gak apa-apa kelangan ndok siji, ndok kudu karek siji. Ndokmu wis loro, ilang siji kari siji. Ayo. Berarti kon ku wani ambek wong tuwa. Lho, aku bukane wani karo wong tuwa, kurang menghargai wong tuwa. Soro-soro. Bukan. Mak iki nglairno kon, tapi kon ku wani ambek wong tuwa, Nak. Kon gak ngerti anak wong tukaran. Om matamu ngono.
Aku bukannya gak menghargai wong tua, gak kepingin istilahnya nyembule wong tua, bukan Mi. Tapi pami ku ngerti apa rasa aku ya apa. Aku lo jek enom kok sampean golekno wong tuwek. Kon tak tunggoi jek kaya ngene, ndane yo tak tinggal bongko kon. Ya alhamdulillah sih aku oleh beras, oleh mie gratis, oleh amplopan. Lho tambah seneng aku. Anak angkene anake mbokne ancuk iku. Om, Kon nyeluk aku apa? Pak D, Terus? Paman, Terus? Pak Le. Kon jaluk tak idoni kon. Aduh. Ngapunten. Kula mriki kengken Bapak ngeteraken niki wau. Lho, Peningset sampean iki sapa? kula anake Taji. Kon anake Taji. Nggih. Lho. Calon bojomu iki anake, kon ambek bapake. Aku ambek peno ya, Le. Le. Aku ambek peno ya, Le. Kula tasih normal. Maksude? Kula niki wong lanang padha lanang. Ayo coba, Ir. Tak idoni lho kon kok. Om, Tron. Gawa peningset sakmono akeh. Iki isine apa, Le? gak ero bapakku wau sing kongkon ngekekno. Loh, emas mendelas kilo. 16. Wow, canggih. Perhiasan sak sembarang kare. Kon maksudnya dikongkon ngeterno iki maksudnya apa bapakmu nandi? Bapak mate. Loh, Alhamdulillah ya Mi ya. bapakmu nandi? Mate. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Haji. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah aku gak sida rabi tuwek. Cuh. Dadi bapakmu iki mate. Mate. Terus peningset iki ya apa, Nak? Kula kengken ngeteraken Alhamdulillah perjodohan ini akhirnya batal. Pakai cocot arek iki. Bapak mate. Waduh, aku urung. Aku dijanjeni. Bapakno sih bapakno. Gak sida ya wis mate ya wis. Lah apa aku dijanjeni mobil kok? Dadi bapakmu mate. Mate. Aduh, musnahlah harapanku. Alhamdulillah ya Allah. Engkau menjawab doa-doaku ya Allah. Putuslah harapanku. Loro apa kok sampe mate iki lho. Ya apa iki berarti iki peningset teko bapakmu mate. Bapak mate. Mongko undangan iki nak wis nyebar. Gak demen-demen mamimu ku nyebarno undangan. Liwat helikopter. Kan sampean sebiar piung ngono Mek ya. sampe aku gak sida mantu wirang aku. Lho ya gak apa-apa sih. Wong sing wirang sampean wong aku gak. Kon enak gak duwe kanca-kancaku selebritas are. Wis kondang nak seperno liwat TikTok. Ya. Snack video barang. Jan apa iki? Ya apa iki, Nduk? Lah ya, Mbah. Wong sampean sing nrimo. Sing isin kan ya sampean gak mungkin aku. Lah apa kok aku? Kon enak. Iki rayun. Lah Dek, kok gelem. kerayu. Ayo ta. Mah, Loh, iki lagi anake Taji. ya tandanono dhewe takonono dhewe piye kok. Le, Apa, Mak? Mama, Mama bapakmu lah wis mate. mate. Iso gak iso gantenono dadi manten. Saiki lho kok mari ngene temu manten, Le. Boten. Mek ana kemantene Mama isin. Boten. Loh, ya apa iki kadung mateng sama iki iki? Boten. Mboten apa? Wis mboten usah ditari. Oh, gendeng mon. Langsung mawon. Wis aku njaluk tolong. Nggih. Kon dadi manten. Gawe tutupe wirang, Nak. Nggih ta. Iya wis, lungguh dadi manten. Lungguh dadi manten, Nak. Aku kene. Iya. Pening sate cekel, Nak. Wah, dadi manten, Nak. Aku iki nyeluk tukang foto, tukang syuting, catering. Ojo sampai mak isin. Lungguh sing anteng tamu undangan kate teko.
Aku kepingin kemanten iki ditemokno Pranatacara sing tak job. Pranatacara. Kawan sih. Iki jangan diapakno. Ngombe riyen. Cinandra saking Mandrawa. Angger pelampahipun temanten pinang manten kekalih. Pinang manten putri yen Cinandra kadya Betari Komoratih ingkang pinang manten putra menawi dipun candra kadya Bathara Kala Mejawantah. Lah kok Bathara Kala? Heh? Lah apa njaluk apa sampean? Gatotkaca. Ya. Ayo. Ngombe tirta wening. Samenika adicara nginum tirta wening. Sumangga pinang manten putri pun paring unjukan kagem pinang manten putra. Ayo. Tuh, Pak, coba kan ibu ngandut, Pak. Ayo foto nih. Monggo Mas. Ngombe. Rik. Giro. Lumampah pinang manten putri arsa paring unjukan kangge pinang manten putra anggenipun lumampah kadya. Lho. Pak, seger Pak nggih, seger nggih. Kok dipasno raine? Seger nggih, seger. Seger kakekmu ngono. Sawatan gantalan Ngancik adicara ingkang kaping kalih ya menika bantaran gantal. gitu. Balang gantal kangge putra pinang manten putra kalian pinang manten putri. Monggo dipun kane hitunganipun setunggal ngantos 3 nggih Pak. Nggih. Sabar sawentari Mbak. Ayo sing lanang sik ya. Ingkang kakung rumiyin pinang manten putra badhe balang gantal kangge pinang manten putri. Monggo dipun hitung sareng-sareng 1 2 loro setengah. Pokoke setengah. Cek api. Dikira telu. Oh nggih. 1 2 3. Beres. Lho kok dipasaken mriku napa, Pak? Lha iku sing tak jeleki ya. Oh. Ganti sing wedok. Iki gantos nggih. Balang gantal kangge pinang manten putri. Mengko dipun hitung sareng-sareng.
Siji, loro, telu. Bares. Wah, semaput. Alhamdulillah bongko. Nggih menika kabul kajatipun pinamanten putra enggal kepanggih kalian Sang Hyang. Iki lho. Bapak. Yama Jipati. Bapak Jarno wis. Katane ya wis. Ya apa? Sampe niki sapa, Cak? Loh, aku Pak Taji, sing so gede we. Lho, sing calon manten. Lah, Calon mantuku. iya. Ya Allah, gedebok leyak gali asem. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Le, iki aja bute wong mati iku. Lho, jarene sampean mate. Oh iya mati. Lho, makan gak ngambal lemak. Ora ngambal lemah, ngambal blabang. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Gedebok bosok leyak gali asem. Ngambate wong mati iku. Lho, sampean wis mate. Iya, Mo, mati aku. Lho kok cenak kene? Lho, asalmu kuburan balik kuburan, asalmu perapatan balik perapatan. Kosek, aku takok. Kok nyambat debok bosok liya-liya gali asem, pengiring aku gawon kabeh. Iku lak nyambate wong mati. Lah peno mati ngono lho jare anakmu. Apa? Jare anakmu kon mate. Ngene tak dunungno. Anak peno mang ngomong nek peno iki matek ngono lho. Iya jane mate. Lah iya nek wis mate matek sebabe loro. Yasin wal Quran. Kok ditoni temenan, Cuk. maksudnya matek niku napa? Sampeyan jelasno. Nggih. Mati karo matek wis beda. Mati kali matek. Nah, nek matek ku penggawean, gawe bayang dibor terus dipatek. Gawe cendela dibor terus dipatek. Gawe gawange omah dibor terus dipatek. Nek matek. Nek matek. Nek mati. Nek mati ku digawa nang kuburan, gak nek ambekane dihuruki lemah. Ayo. Iku diarani mati. Ayo nek ngono diuruki lemah saiki. Kaki sing ngomong sapa? Wanto. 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 Lele. Oh. Nanti aku wis dikene. Kene lho. Apa, Pak? Kono ngomong piye? Bapak mate. Jare sampean mang takoni bapak mate. Oh iya keliru. Jadi iki salah paham. Mate ku jare mati. Yo ah, iki jarene salah alamat. Lah aku ngomongnya anakmu mate tak kira bongkok kon. Lah iki sing garahi. Makane aja rumangsa kon niku. Heh? Aja rumangsa nek mate ku mati. Salah paham. Pikirku salah brahan. Digendak. Iki lho delok Pak anakmu ya. Iki gak melok duwe yang ngomong ae. Aduh layan kesempatan. Berarti jelasno, Cak. Iki Ngene tua-tua keladi. Pak Taji. Apa? Ah, kok guyu ae. Asline aku iki wis ngerti. Genano. Nek Wanto iku anakmu iku pacare Inge. Lho. Hele. Nggih, Pak. Pirang bekutut. Pirang bekutut. Ana rong berkupon maling. Rong berkupon. Berarti kok wis 6 tahun pacaran iki. Oh, wis ndekukul. Ngono lho gak ngomong karo Bapak. Dadi Bapak wis meteng iki anake Wanto. Lho, meteng. Lho aku golek. Iki anake lahir iki. peno ngalah wis tuwek. Wanto ben karo Inge, peno karo mboke. Ah, iki jalane gaplak pringkilan tuwek petakilan aku. Iya. Ya wis ngono iku. Saiki ngene, Le. Terus menak ya. Nggih, Pak. Nah, Bapak tak WC. Wis tak genano, Cak. Nang rundingan golek dina sing apik. Nanggap Luduruk Budi Wijaya. Iya, Cak. Kaya Pak Nadi bengi iki, Heeh. mantu putrane Iya. nanggap Budi Wijaya. Iya. Luduruke apik. Lah, awak dhewe bengi iki menyampaikan terima kasih karo Pak Nadi. Ayo apa? Dene apa awak dhewe ditanggap
Iya. Tanggapane Budi Wijaya wakeh. Mulane dulur-dulur nek kepengin nanggap Budi Wijaya kurang setahun nang andek-andek cek uman tanggalan. Pemberitahuan. Bengi iki lakone apik. Apa, Cak? Lakon permintaan. Ya. Berdirinya guru sejati. Oh, wah. Berdirinya guru sejati. Bersama Lodruk Budi Wijaya.